aja ngono kuwi bintang tamu yo profesional ngono kuwi. Aja nganti kalah karo sing enom. Siji mangan telu kudune iso. Kowe iki jane sindian apa satpam? Wong ngeleke wong bareng total. Ayo yen wani aja bareng. Loh. Ayo. Nantang. Nikan salinter. Foto ndase jotakan jeneng. Wah. Jan omongane metu anake Pak Degleng. Wong sawu bapake karo anake ra ono bedane. Kerenek kok. Kalau berani sama kakek jangan sekarang dong. Sekarang. Ayo kita gotong bareng-bareng. Yo. Jangan sekarang ini kapan Pak De? Yongko baru wayangan. Tenan kuat apa ora telu iki lho? Telu lho. Ya nanti inden dong. Ini. Kudune mencolot kene terus ning ngisor. Ya yen sikile sik yen dase sik. Lho malah apik nah. Wape peci. Atraksi ya. Atraksi kok cidro. Jadi namanya kita tuh sebagai seniman itu harus profesional, totalitas tanpa batas. Wah, aku ora mung rumah total, aquaria. Malah ngombe. Total. Ya kan? Ora jegleng, ora paten. Oh jegleng no, jegleng. Ngene iki lho, dagelan lek wis tuwa mesti nesu-nesu. Marah-marah nyapet kok. Sini tak cium dulu. Haji lo. Pengen. Kene lagi ancang-ancang ngono wis nganguk-nganguk. Kowe nyedar-nyedar ngopo? Aku kan cuma mau bilang. Bilang apa? Apa? Jangan sekarang dong. Kalau nanti kan aku udah berubah pikiran. Ya udah. Ya udah. Ya kan? Nyeram Najan tipis ning pokoke sing ora nabuh sesuk rasa budal. Lho sok pancen prei yo nyanti. Ah iya, mergo prei iki rasa budal. Lah iya. Wah tenan. Mas aku sekak. Ngapa? Kon pindah gon. Oh, ngene. Lagi terus. Oh, ngeling-ngelingi kowe reng. Oh iya. Kudune Pak De gareng ora ning kene ya. Lah Sampe ning kono ngeling-ngelingi bapak. Aja ning kono. Nah. Lah, malah Lho nek kono ngeling-ngelingi sing ngendang sinetron. ketutupan malah, Bu. Arep mulih. Kuwi selopku kuwi. Selopku sandalku kuwi. Dalang laris rope ambune kok ngene iki. Ora tau iso kowe mesti. Lho saka larise akhirnya mambu kuwi. Hubungane apa iso karo laris? Iya. Ambune tenan kok lho kok ngene iki. Kok makan ngambu? Oh. Iya. Iya kan? Wah, aku kon pindah gon rasa jeglek. Dhuwur. Tahun piro montormu iki? Mbuh. Aku tuku ning Rajamala. Distandarke kok mati dhewe iki. Ono mek kendaraan distandarke mati dhewe iki. Iya. Kowe pengen ora jegleng ben kanca-kanca kompat mak jeng gamelane ngono. Piye Mas? Carane enek. Apa?
kowe kon dhuwur sirah gajah dhuwur kae lho. Kok aja nih. Besok kan anak saya tunangan. Wah, Jangan gitu dong. Sesuk anaknya tukar cincin kon terjun bebas. Ya wes bar tukar cincin. Terjun bebas. Sik bar tukar cincin ki sesuk meneh ta? Heeh. Lah apa ditanggap rene neh? Loh, sebagai pembuktian. Ndak apa-apa sampean dhewe. Hah? Terjun bebas dhewe. Aku yang dhewe iki wedi kancani yo. Iki mah. Oh iya tak kancani nyoteng. Hah? Tak kancani nyoteng. Sama si terjun kok kono lho. Loh, lah iya aku tak support. Ora sepot ra paten. Bunuh diri kok sepot. Gathuk kaca lho reng jane kowe iki. Apa? Lah kon dhuwur kono kan dhuwur to. Oh, ketok gagahe. Heeh. Lah iya. Metu kayak kene sorak keplok kabeh. Hebat ki lho. Sik ora iki wayang kulit apa pembunuhan massal? Kene mateni kono mateni iki. Ya kan. Larelan kita ngalas Piye neh? Kuwi suarane kirik mlaku. Undang nunggung undang nunggung. Lah kowe kirek wudu. Heeh. kang kaliwian liwat Joget apa? kirekmu yo. Nikani. Aku lino nginjen kuwi berarti. Bareng ya Pak De. Yuk. Oke. Aja takon tanah endah gumelayaring taman sari nosan toro pelambangan pembelari taman sari nosan toro pelambangan pembelari taman sari nosan
teng ngandhap mawon nggih. Nggih. Lah ngopo? Teng mriki sumpek. Oh, aja jane Apa kono ae, ngene Nduk. wis ngene. Kowe yen mudhun ra ketok. Panuke sindene sing kon mudhun. Ketinggal ya, Pak. Oh ya wis monggo. Coba dulu. Lek pancen luwih leluasa ngen gerak Nah. monggo. Sik. Sik, kopiku mbok sampluk nyonyor iki. Jombe seno. Kok nak wis cekake? Lambe siji iso dadi akeh men to. Nak ning jero gua. Gerajakan apa gelang alit? Monggo, Pak. Oh, gerajakan Banyuwangi. Yo. Bersama Niken Salindri Madangkara. Oke, yo. Hey.
biasa. Alhamdulillah. Elak temenanan dasare len joget genduk niken karo Mbah Gareng ya kompak banget. Ah, sing ora kompak iki sing ngendang November iki. Noval Cahyadi. Ah, Noval Cahyadi. Aku njaluk dungdunge itu akeh yo. Wong ngirit telu, Lah Papa. ki ngiman karo sampean mergo lek kakean lah sampean kok ndak napase kaya Mas ngono. Nopal yo ora ngingeti bangsa elek-elek ngene iki yo sing diwasi aku kok. Mangsamu bleketekanmu piye? Ku elek-elek. Tenan ngimbangi jogete si apa Niken ki medhotke usus. Iya ta. Loh, tapi jarene kuwi mau enek banyolane sampean sing enak sing tua daripada sing enom. Nah. Kuwi kleru. Sampean kan wis tuwa. Gak iso ngimbangi sing enom, berarti sing menang kan pangkat sing enom. Sampean kan joget ngono tok wis kesel. Berarti kan Senenono. menang sing enom. Senenono, Nduk. Sing tua kan ora iso joget akeh-akeh. Ngono jaremu menang sing tua. Padahal lo aku lo jenom, Pak Cahya lo jenom pamane Pak Cahya mau joget ngene iki ndak capek ya, Pak. Ora capek, Ora aku tahan kesel. enom kok ya. Ora Napase sik sambat. landung kok. Ora sambat. Ngene dirungokne reng lek dituturi karo anake. Ben awakmu iso ati-ati ning ngendika ngono kuwi. Kalah to sing tua. Mangkane dadi wong tua ki aja Lek omong aja aneh-aneh mergo ucape ditiru karo sing enom ngono kuwi. Heeh. Nyatane bareng joget ya kalah karo niken napasku ya entek. Ayo njajal joget neh, bajing loncat. Ketek, ayo digantung sisan. Kencenge lho Niken iki parah ta. Tetek digantung pisan. Wah, bocah sadise ra umum. Lah, aku ki ngewangi sampean, lah nek mau dipluntir-pluntir ya sisan tak gantungne. Nek pengen Aku wayahe. masih ngurmati ki, masih kowe sing nom, yen aku salah ya tetep aku rumangsa salah ngono lho. Lah iya berarti kan menang di. Ya kemantung. Sing ngeyel kan. Ndang, ngeyel mbek aku ndang. Ora tergantung pada centelan. Ora ya tetep dina iki menang kowe. Domongi wanita itu harus selalu menang, tidak boleh kalah. Oh, ya yen kuwi tak dukung. Kon dukung. Bojoku ya ngono. Oh, Bojone sampean sing endi? Bojone sing endi? Ndek mau ketoke ning mburi VC mau ketoke kok jenom, rambutnya klimis ngono. kuwi nomor 3. Oh, Nomor 3. sing nomor 1. Ae sing ning omah. Oh, ndelok live gak? Iki bengi iki. Hmm. Oh iya ya, aku ora gur siji tok bojoku. Ngono ngomong telu. Langsung to tibake iki. Ngomong kok. Ora sombong. Ya, iki kan tak golekne kanca. Sapa, Mas? Winong Nawangsi karo Mbak Birgita Ayu. Telu dadine iki. Wah, ejan. Winong Nggih. karo Bir Pletuk Birgita. Birgita. Ayo, Bir. Ngaturake lagu sing lagi ngetren ya kuwi Lestari coba kaya apa bertiga. Niken Winong karo Birgita. Ujaning sih, Pak. Non, Ujaning sih. ujane sih. Nggih. Kuwi piye? Lestari alamku. Hah? Oh, para wite sampun, Pak. Ya ampun, ora. Oh iya. Dipring lho notasi Padahal karajan hebat. First time nanyi pujaning sih, Pak. Wah, siap. Mergo nek niken salindri cacah wi mau wis tak WhatsApp dhewe-dhewe, Pak. Isine piye, Caca? takon ngarep senenge belajar pujaning sih. Wis tak kei notasi, sini notasine sing garap aku to, Pak. Layak nute gur moji-roji. Pujaning sih ya. Nggih. Pak Gareng sampun sayang nggih jenengan. Sampun capek. Iya, sampean iki. Lah aku natai Niken siji we kalah sampe ke 3 wedokan kabeh. Pira to Pak Dik sampean dadi bintang tamu ya tugas iki yang ngadeg berdiri. Seharusnya tidak boleh seperti itu. Tidak boleh. Ini bintang tamu pengen tuwek ngono terus lungguh tok ngono ya sampean mau kan gaji buta. Sebagai orang laki-laki itu harus gentle. Kita itu harus gaji buta. Sampean Sampean sebagai bintang tamu lho Pak Dik. Aja ngono kuwi bintang tamu ya profesional ngono kuwi. Aja nganti kalah karo sing enom. Bilangan telu kudune iso. Kowe iki jane sindian apa satpam? Wong ngeleke wong bareng total.
Ayo yen wani aja bareng. Loh, ayo. Ayo. Nantang. Niken salinter. Kudu ndase jetakan Wah. jeneng. Dan omongane metu anake Pak Degleng. Rumah saya bapaknya karo anaknya rano bedane. Kerenek kok. Kalau berani sama kakek jangan sekarang dong. Sekarang. Sekarang. Ayo kita gotong bareng-bareng. Yo. Jangan sekarang ini kapan Pak De? Yongko baru wayangan. Kuat apa ora telu iki lho? Telu lho. Ya nanti inden dong. Kaya Apa, barang Wi? ini Den. Wi bahas apa ya, Wi? Mbok kan kuwi. Gue baru umroh ra entuk bas itu.